kuwi lujeng dalu Mas Percil. Selamat mamel Pak Yuda, Pak Yuda, Pak Eko. Waduh. Mas Yuda, selamat dalu Pak Eko. Alhamdulillah. Nggih. Pak Eko. Dalam Mas Percil. Wah, luar biasa dalu. Kok wajahnya semakin lama semakin pucet. Wong bersinar. Kok bersinar? Kuwi mergo saka wedak. Oh alah. Sarehne Pak Eko iki pakulitane ireng dadi ketok klawu ngono. Oh alah. Jenengan ndamel pon mboten usah ndamel kliwon dadi luwih resik ngoten lho. Wong ketemu sik lagek lho kok ya wis ngelokne kancane. Ngelokne kancane ya Pak Eko. Sepuntene Pak Eko. Sami-sami Mas Urje. Jenenge ketemu karo kancane paling tidak ngono nang ngarep. Paling tidak silaturahmi. Silaturahmi jaga seduluran. Pak Eko. Pripun Mas Urje? Ket wau jenengan duki. Sawet wis. Jam pinten? Nggih sekitar jam 8. Oh, masang debok. Jam 8 kok teko. Ora jam 8 esuk lho maksudnya jam jam 20 lek bengi. Ngono kuwi jenenge wong tanggung jawab, disiplin terhadap pekerjaan. Paiko. Jam 8 wis rawuh. Pak Eko, Pak. Sowan ning daleme Pak Bro karo Bu Tarni. Walik. Hah? Pak Tarni Bu Maria. Lho, sing sodok sapa wis? Gak iki genah tulisane sapa lho? Genah kuwi Pak Sodok sing jane jare sing wedok Bro. Iya toh bos. Aku kok malah orang ngerti toh mas. Bro, terus akhir disodok karo Pak Tarni. Lah, ngono lho ketoke. Ora bangsa aku. Nggih, Bu sinten? Ibu sinten? Maria. Oh, Mariam bakul soto, Dek. Oh, Mariam soto Laila. Oh, Mariam soto eplekannya gadul-gadul. Oh, Mariam soto Laila. Oh, Mariam soto ceng-ceng-ceng. Disodok karo Pak Tarni. Ora Mariam, Maria. Ya. Maria disodok. Halah halah. Wis. Nggih nggih sampun. Kagungan kersa napa menika? Dalam rangkane banyak Mas. Kok akeh apa Agustusan barang? Ora. Napa? Napa? Pertama banyak ngekarke. Oh, dadi tembung kuno, tembung lawas walaupun suami istri itu sudah diijab nih okay. Liwat setatane negara lan agama ning lek wong adat wong kuno mbiyen sik lek rung dikarke iki urung urung mekar godhonge, urung mekar kembange ngono lho Mas. Iya. Heeh. Oh, iki lho bae. Walah iki to wonge. Pak Mukari, Bu Istiri. Lho, sik to tak genakne dhisik rungokno aja terpanjang kuwi. Sing genah iki catetane. Lah, moh aku apik iki nek fotone. Ini nek gambare kok niki. Iya. Bu amu apa ra nek dosane blas. Pak Tarni iki ngekarke ingkang putra sing asmane Mas Mukari karo Mbak Kustiri iki saka Jawa Barat. Sing pertama kuwi kajate nyekarne putrane Pak Tarni ya kuwi Mas Mukari karo Mbak Kustiri. Okay. Sing kedua Mitoni, Mitoni iki putrane Pak putrane Pak Mukari, wayahe Pak Tarni. Oh putune. Putune Pak Tarni. Sing ketiga ya kuwi syukuran menempati rumah ya kuwi Mas Mukari. Omahe apik dik go wedi cagak. Sing ditu Pak Jo. Lah kuwi lho omahe lho. Kuwi masuk cagak Pak Jo. Wah berarti engko termasuk adik mangan enak Pak Jo lah kaya ngene iki. Lah kok iso lho. Aku pokoke niteni cagak lho nanggap aku. Nek cagake enak, nek berarti mangane. Mangane enak. Aku ora panganan. Apa? Tak delok saka rokoke. Nek omahe apik niki jelas rokoke paling tidak nek reji Samsu ya Surya. Ini Pak Eko mati urip apa sih? Rendel. Uwo iki kelangenan, Mas. Arep-arep piye lek wis kelangenan. Kuwi ora kelangenan, kesenengan ngono iki. Akhire lurah ya pelit kowe. Wong kesenengane dhewe-dhewe kemaremane dhewe-dhewe Pak Eko apace. Iki anu pirang-pirang dina iki tersinggung kalih kula. Lah sebabe napa? Ketaton rasa, Dek. Wong aja sok ketaton rasa. Lah piye to wong genah-genah kuwi gebetan kula kok digebet Dek ta. Ora ya kurang ajar. Oh berarti tiga menika ngekarne. Tiga ta, Bos? Nggih, ngekarne Mitoni karo penempatan rumah. Mitoni karo penempatan rumah baru Bapak Mukari karo Ibu Oskadril. Eh. Kok kaya obat watuk, Dek. Ampun. Ostiri. Sirih. Nah, Ustirih, wancen Jawa Barat iki angel-angel jenenge Bas ya. Nggih. Nek didongakne muga-muga keluargane Pak Mukari karo Bu Sirih iki bahagia, ayem tentrem, sakinah mawaddah warahmah. Terus sing dipitoni putrane dadi putra sing piguna tumrap nusa lan bangsa, saleh lan salehah. Lan untuk penempatan rumah baru ya bersyukur alhamdulillah wis iso gawe omah. Gawe omah alhamdulillah apike kaya ngene. Tasakuran bersyukur. Loh, si Mas. Pak Percil
no omah yo wapik lho percil mboten kalah sae kuwi nyapa mbok pamer-pamerne wong-wong maksudnya didudukke lek kerjane panjenengan iki padha karo Pak Mukari daleme yo apik ngono lho Mas Percil daleme Pak Mukari nuwun sewu mboten enten apa-apane kalek gene percil daleme Pak Mukari paling tidak cagak kan namung sekawan utawi wolu omahmu cagake pira Dik ngarep aku ngarepe papat tambah wolu songo Mas. Lha kok iso songo lho. Lah ndoyong nengen nek wis ana omahku dadi. Oh, nggo nyongkok ta. Nyongkok. Tapi yo ora apa. Tapi niki pun nuwun sewu lho, Bas. Nah, masalah omah Kanigoro niku kan saat niki pun radi awis ta. Meteran tanahnya pun radi awis. Niki pun ya yes, alhamdulillah iki aku tuku lemah iki 40 meter, musuh 20 meter. Waduh tuh. Niku kalau tak petang puluh meter, yombo termasuk. Bono tak ke rumah. Terus tak geni sih kendi. Geni ku, pokoknya niku mangke pada kalau tingkat mudune niku patang tingkat, munggai wulung tingkat. Anjar berarti omahmu. Patang puluh meter, ku mang sing kok geni ki sing pirang meter. Bang masa apa tinggi pokoknya tak kotak tok. Kabeh, kabeh mbok bangun. Iya, tak bangun apa mungkin aku apa nerok-nerok omahe sampean. Sorry lho. Nggih model dhewe nawe dhewe. Dadi petang puluh musuh suwidak wi mbok bangun kabeh. Kotak tok, ngisor khusus ruang apa ki jenenge nggone parkir mobil. Wah, khusus dadi pomane ya sampean ning omahku sesuk ya aja kaget, Bos. Dadi mlebu duk nang mobil sampean siut nang mudun. Gon parkir masalahe. Sorry parkir Mas. Lantai 1 niku parkir. Parkir lantai 2. Lantai 2 niku ruang tamu. Wah. Dadi petang pulau musuh swidake kursi tok. Bayu. Alah ki tenane golek es kayu teko ndi Pak Do aku iki. Sampai bingung aku ngrasani ruang tamune sing lantai 2. Lantai tamu lantai 2. Dhuwit wel-welan lho Bos. Iya. Lantai 3, lantai 3. Lantai 3 kuwi tak gawe kuwi jenenge kamar. Keluarga kamar 40 meter musuh 40 musuh swidak lah lah karena bejom lah jigar lah tenang jadi wis ora usah penak wis penak tak dadi siji ngono yang runtel malah penak jadi 40 lawan swidake kasure ya sak menunggu Bos ya sepurane Bos duit ora karo-karo mari duwe cicakan dhewe ya mari iso ya awake dhewe ngono kuwi Pak sing lantai 4 lantai 4 lantai 4 niku anu nun sewu niku kula sukani kamar mandi. Kamar mandi. Kamar mandi neng dhuwur dhewe berarti. Iya no. Dadi lawe dhewe atusne kerucuk-kerucuk-kerucuk kon dhuwurne ketara. Tapi neng dhuwur niku klosete mon biasane sok-sok wong-wong mung cilik wae aku 3 meter, Bos. Dadi lak ping ngene mentate ngene. Klosetnya 3 meter. Iya. Ya sepuntene lho Bos aku ya ora. Mari ya dhuwit turah mari. Dhuwit turah kula niku. Golek lantai 4, sing lantai 4. Lantai 4 niku. Lantai 5. Lantai 5 niku khusus anu Bos niku kewan ternak. Ternak-ternak sapi wedhus ya takene dhuwur takene dhuwur Bos. Wah lah pernah nelek sing nang ngisor ora apa-apa subur no malan ora masalah niku kula sukani wedhus ya alhamdulillah berarti nyambut gaemu ya sukses berarti sukses ya kurang sitok tok jane Bos iki sing durung enek iki sitok dadi kurang sakmono mbane wis 5 tingkat iki kurang kurang Mas kurang apa anu pondasine dereng wonten dadi kuwi sik rencana. Lah ala ngomong-ngomong gedo Bos ngono lho. Dirungokno tenanan ora oh, Pak Yuda wong karepku ki wong aweke dhewe ki nyambut gawe bareng. Dadi kowe lek wong kancane rencana mbok didongani dadi paribasan keri goblok. Ora ngono kaya rumangsaku.